Usanya ruri Rorah pangrahing ukara karana tanpa palupi atilar tilas tuti suja no sarjana kelu kalunglun kala tida didem tandhaning dumati Yuwang Sukma mangadili nuwih payungana marang panjenenganing sun kang angka sepisan Tandirwa ngaturake rasa puja puji syukur kang jero marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat ya mung panjenengane kang wis kepareng malimbarke berkah kenikmatan kesehatan karahayun katentreman alair batin tumrap warga Gung kang mapan ana ing negara Ngastina ya jagat ya dewa ya Bathara Duh wepenemban ing ngetahanda saklangkung andadosaken kagiat araosing manah kula dene dinten samangke wepenemban Begawan Bisma kesedo rawuh wonten madyaning Praja Ngastina menika ingkang tanpa cecala langkung rumiyin nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh anggen kula manembrama rawuhipun wepenembaning ngetakandha saderengipun kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka wepenemban ngetakandha Om awiken namastu namasidan sekaring bawana langgeng iya Pandu banget panarimaku akarya bombong rasaning pikir gembira marawata suta jroning nala ora liwat
pangestuning Punwa wae tumrapuk marang jeneng sira Pandhu Dewanata. Nuwun inggih. Wa penemban grawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja. Urmaketing waradaya miwah ana daging kayuwanan saged handayani pangestu paduka tumrap para warga Gong ing negari Ngastina menika. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang prayogi wa penemban Begawan Bisma. Iya Pandhu. Kaya dene ora kurang prayoga lenggahipun ana ing negara Ngastina iki. Pangapunten. Wa penemban sarwa paduka kula pun Destarata ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ngasanipun wa penemban Begawan Bisma. Iya Destarata. Bangket panarimaku ora liwat pangestu Tampanana Destarata. Puniki kula pun disangga jemating gesang kula. Kejawi saking menika wa penemban andadosaken kagiat raos ing manah kula dene dinten samangke paduka rawuh wonten negari Ngastina. Mukal yen to mboten wonten bab ingkang wigati dene anggenipun paduka rawuh sumengko pengawak Bajra Sigra ingkang mawa kita ingkang hamengku gati duh wa penemban. Menawi paduka badhe paring deduka dumateng kula kepareng kula nganglungaken jangga nelingaken karna nyadong rumenting sabda pangandika paduka wa penemban ngetakandha anjrah kang puspita kasiliring sami rana amri Sekaragadung kongas gandahanyo maweh raras retnaning griya Pandhu kelawan Destarata ngene yo nggir Begawan Bisma ngetakandha tinitahake dadi brahmana lan dadi para pini sepuh sagunging para-para ingkang mapan ana ing negara Ngastina iki. Aku dadi wong tuwa kudune bisa tinuwa-tuwa kang sarta tinuwi-tuwi. Wong tuwa kudu bisa dadi tepa tuladha, ngelingke sing padha lali, benerke sing padha luput tumindake. Pandhu kelawan Destarata. Awarga negara sing apik kuwi aja nganti ninggalake rong perkara. Siji, aja ninggalke sejarah, sing angka loro aja nganti ninggalke budaya. Sejarah negara Ngastina biyen kena dinggo kaca Brenggala, kena dinggo kaca Pengilon. Jalaran jeneng sira Pandhu Dewanata anggone jumeneng nata ana ing negara Ngastina iki paribasane mung nglungguhi klasa gumelar. Jeneng sira kudu eling kelawan sejarah sing wis nate ana. Sejarahe negara Ngastina ngandharake lamun ta Ratu Ngastina sing angka sepisanan ya kuwi jejuluk Prabu Yayati.
kuwi Ratu Ngastina sing angka 1. Lah, sabanjure Ratu Ngastina sing angka 2 kuwi jejuluk Prabu Nahasa. Ratu sing angka 3 jejuluk Prabu Kuru, sing angka 4 jejuluk Prabu Dusmanta, sing angka 5 jejuluk Prabu Barata. Ratu Ngastina sing angka 6 ya kuwi jejuluk Prabu Puru, sing angka 7 jejuluk Prabu Puru Mekasan, sing angka 8 jejuluk Prabu Pratipa, sing angka 9 Kanjeng Rama Sentanuraja. Lah kudune Ratu Ngastina sing angka 10 kuwi pun wa ing Ngetakanda. Merga Begawan Bisma ya Dewabrata kuwi atmajane Kanjeng Rama Sentanu pranataning negara yen to Sudarma lereh keprabon putra kang Gumantinata. Kena ngopo kok aku moh dadi ratu ning negara Ngastina jalaran Begawan Bisma ora mendem kamukten, ora mendem kalungguhan. Aku kepengin madeg Brahmana, madeg pendhita, bisa uripku pungkasane bisa kanggo sangu besok lamun ta wis ngadhep ana purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Saya-saya pun wong nglakoni wadat tegese selawase urip pun ora bakal apalakrama. Pandhu kelawan Dastarata ana bab sing ndak kuwatirake. Ana bab sing mutawatiri kaya dene prasasat Punwa kuwi ninggal bayi ana sak pinggire jurang, ora ana liya babakan kamukten negara Ngastina iki. Mandhu Gandeng Punwa ora kersa, ora gelem dadi ratu, wekasane kamukten negara Ngastina tak pasrahake kelawan Yayi Kresna Dwipayana, ya Yayi Begawan Abiyasa. Lah lumunture malang jeneng sira Prabu Pandhu Dewanata. Mongko pranataning negara kang menang Gumantinata, sing menang dadi ratu kuwi Atmaja kang Pambayun. Mongko atmajane Yayi Begawan Abiyasa ya Kresna Dwipayana kuwi sing mbarep kuwi kakangmu Dastarata, dudu kowe Pandhu. Lah iki sing ndadekake kuwatir was kang sarta sumelang. Nek kowe kelawan Dastarata ora banget tak pikir ning bab keturunanmu besok ing antarane Pandhawa kelawan para Kurawa. Yen ngerti sejarah negara Ngastina kaya mangkene iki, banjur kepiye sing tak sumelangake nek besok dumadi perang gedhe ana ing Arjapada iki sing mung rebutan negara Ngastina, rebutan warisaning para leluhur. Ing antarane tedhak turun Pandhu kelawan tedhak turun si Dastarata. Iki sing nganti sayahene mbebidung ana rasaning atiku. Brahmana nek mangosomya ngambrangeng kadi darunaning kaswasih neng maraga memalakung Arisang Ganda Wasrat Maja leleng lalu mangulati Saraya mangarang sang wayah Saraya mangarang sang wayah Umya samara wayah amta sumendang datan karempit pangandikanipun wa penembaning Ngetakanda. Mugi-mugi sampun ngantos kedadeyan dumados wujudipun perang kadang, perang sedulur, perang waris. Mula kang saka iku jeneng sira Pandhu kelawan Dastarata sing bisa nata kelawan para putra-putramu. Utamane para Pandhawa kelawan para Kurawa dimen sayuk rukun.
merga gaman sing paling ampuh kuwi ya mung gaman manunggaling cipta rasa budi kelawan karsa nek iki mengko tedak turunmu kelawan tedak turune Destarata kok nganti geger eba senenge sing padha gedhing padha rerasanan galuh anake Pandhu galuh anake Destarata rebutan geger karo dulur mung rebutan perkara warisan iki sing tak sumelangake mula pun ora kendhat tansah nyuwun marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Muga-muga negara Ngastina iki lestari widada aja nganti dadi ajanging perang gegempuran. Aja nganti dadi ajanging dredah munggah Pancabagah bisa tetep negara Ngastina wibawa ayom-ayem tentrem kang sarta. Dadi negara sing babatun toyi batun warapun gofur gemah ripah loh jinawi kerta tata kelawan raharja lenging driya mangungkung tanduhan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulus yen tan tulusa mengko santyah utama mangkono Sri Nalendra sing angrerepa Dene sarada mawon uting anu tresing karasane rodene kanyut bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lerginin canging alis risang mawe gandrung sabarang katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur lumare sang gandrung dohari Sumitra Tanaya parahan reh ndak waspadake kaya Harya Suman kang ngabyantara ngarsaning ingsun inggih kula ing ngabyantara sawan wonten ngarsanipun Kanjeng
Koko Prabu Pandhu Dewayana ingkang sarana datan tinimbalan. Awit kendheh kumrungsung enggalih kasok manata ing kalbu daya-daya kula matur Kang Sarta. Ngaturaken wa sing sedya kula ngabiyantara wonten ngaso paduka Kanjeng Koko Prabu Pandhu Dewayana. Enteng apa? Harya Suman. Dinten samangke kula wonten ing Jawi nampi utusan saking negari Pringgondani. Saking negari Pringgondani. Inggih menika utusan Prabu Kalatrembaka inggih menika atmajanipun ingkang nami Kala Arimba. Mangkon Suman. Nggih, lakar kados mengaten. Lah, wonten gegayotanipun, wonten gandeng jenengipun anggenipun Prabu Kalatrembaka ingkang boten sowan tigang pasewakan rikelenggan samangke. Pancen bener. Kalamun telung pasewakan iki Yayi Prabu Kalatrembaka ora ngabiyantara ngarasaning ingsun. Banjur ana kabar apa? Kakang Prabu atur uninga bilih rikelenggan samangke Prabu Kalatrembaka ing negari Pringgondani ngaturaken nawala konjuk wonten ngasanipun Kakang Prabu Pandhu Dewanata lumantar putranipun nggih menika pun Kala Arimba maringaken mujudipun nawala utawi serat ingkang dipun tapasmani dening Prabu Kalatrembaka. Kula piyambak mboten mangertos utusan saking Pringgondanipun Arimba badhe kula sowanaken piyambak wonten ngasanipun Kakang Prabu Pandhu ewadene Arimba mboten purun sasampunipun maringaken serat dhateng kula lajeng lunga klepat mentar saking negari Ngastina. Kula piyambak suraos sing tulis mboten mangertos, isine nawala kula inggih mboten mangertos. Yen mangkono margagi dina samangke atur kelawan panjenengan ingsun. Monggo Kakang Prabu. Carita kowe to mangkon. Nawala wis diparingaken dening Nata Ngastina Prabu Pandhu Dewayana dening Harya Suman. Sigra winaos surasaning nawala. Dupi mulat suraos sing tulis nggih Prabu Pandhu Dewanata ingkang wosing nawala bilih wonten mriku ingkang dipun tapasmani dening Ratu ing Pringgondani. Surasaning nawala gelar layang panantang arsa ngrebahaken negari Ngastina kagiat Sang Pandhu Dewayana.
Jaja muntap leregi netap Tuko yayasini pijojo bang mawingo wengis Kumejet padoning ati netra kocak muntara mandar Itep nyomangala cakra praupanam mrabak mbranang pindha kembang worawari abot marang sagedeng bah murut dahanane ing ya jagat ya dewa ya bathara dus malaning ngrat leketeking jagat panos maning jajalanan nggonmu ngaku becik kelawan Prabu Pandhu tinemune mung ana lair batinmu bakal ngrong-ngrong kawibawaning Prabu Pandhu Ratu pringgondani Prabu Trembuku jari kowe ngaku guru kelawan Prabu Pandhu ilmu kaprajuritan kasantikan lan kadigdayan wis tak paringake kelawan jeneng sira kabeh kang pungkasan ya kuwi ilmu Brajadenta Brajamusti wis tak paringake kelawan jeneng sira mbareng kowe wis digdaya mbareng kowe wis sekti arep nantang lawan gurumu Ratu Pringgondani kose Pandhu sabar Pandhu Pandhita kang ngakarya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susu angin ngending gondi ndak jaluk Pandhu aja grusa-grusu siramen nganggo tirtaning kesabaran Pandhu aja kesusu nesu kang sarta aja kesusu nuruti hardaning kanepson pun bapa wis nate paring piwulang kelawan kowe yen to perang kuwi menang sejati kuwi yen bisa ngalahake kelawan hawa napsune dhewe aja gampang nesu aja gampang muring eling-elingen welinge gurumu Pandhu eling-elingen welinge gurumu sing nabuh rebab aja gampang nuruti hardaning anepson mengko mundhak tuna ing tembe mburine nek kowe iso meper hawa nafsu saya kumbul saya kondang jenengmu Pandhu aja gampang nuruti hawa nafsu yen to durung cetha kasunyatane tembunge agama ngandharake innallaha ma'asabirin sing werdine sapa sing sabar kuwi dadi kekasihing Gusti ingkang ngakarya jagat sing sabar ya Pandhu aja nganti grusa-grusu mengko mundhak keseluruh dipikir sik dileremake aja nganti netepake keputusan yen to sirahmu isih panas pikiranmu isih Ratune Ratu Tama Patihe Patih Linuwe Pranayaka Tyasraha Haraja waduh nyuwun pangapunten wa penembang ngantos kilat Prabu Pandhu mula aja nganti mutusake netepake yen to pikiran isih kuwur pikiran sing isih digubet karo angkara murka mungko mundhak tuna ing tembe mburine
Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken wa penemban. Aku dhewe babar pisan ora nggaita ing atase kaya ngono. Nggonmu raket supeket ing antaraning Ngastina kelawan Pringgondani. Lah kok tinemu dijebul ana kabar sing ngagetake yen to wong Pringgondani, Ratu Pringgondani nantang kelawan gurune Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Iki sing perlu dikawekani. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken. Ngene, yen jeneng sira Pandhu gugu kelawan Brahmana ing Ngetakandha luwih dhisik apa ora kowe utusan salah sawiji sing ndok percaya nak yenake layang sing digaya Suman iki bener apa luput. Nek pancen bener mengko dirembukani becik, nek luput iki mengko ndak, nek digugoni dadi kurang prayoga. Waduh. Yayi Gandamana maju lungguhmu Yayi. Inggih sinuwun. Jeneng sira Gandamana wong sak Ngastina iki sing tak percaya. Inggih sinuwun. Mara gaget dina samangku jeneng sira ingsun utus lumarapa mring Praja Pringgondani nak yenake babagan Nawala iki bener-bener saka Pringgondani apa saka menungsa sing bakal ngedu kumba kang sarta kepingin Ngastina kelawan negara Pringgondani bisa munggah daredah dadi Pancabakah. Nuning ngestaken dawuh. Dina samangke kowe budhal mring negara Pringgondani nak yenake Nawala nanging supaya ora ngawestarani kang sarta kanggo aja nganti duweni panyakra bawa kang kurang prayoga. Ratu Pringgondani aja nganti para wadyabala kowe budhal ijen. Kowe mangkat ijen jalaran nek jeneng sira nganti wadyabala dikira Ngastina ngluruk perang ana ing negara Pringgondani. Supaya aja nganti kleru panyakra bawa kang sata kleru tampa Ratu Pringgondani. Nggih saken dawuh. Ana tetembungan Samargung Asira Jamuk mangsa bareng tak pasarake sambutuwe perkara iki kelawan jeneng sira. Aja pegat ing kaprayenan lan nganti marang kawicaksanan. Yen bisa dirembuk kanthi becik aja nganti dumadi dradah ing antaraning Ngastina kelawan Pringgondani. Ngestaken dawuh. Lajeng bidalipun benjang menapa ora ketang sambung obor colok Sudama. Dimen enggal nampung perkara iki mangkata dina iki nyun tambahing pangestu sinuwun sing ati-ati Gandamana. Saya kaning Hyang Wisnu Sarana Yata milir.
Matur suwun ingkang tanpa pindhan. Po penemban paduka ingkang sampun paring kali damar tumrap prepeteng manah kula. Iya. Ratu kudu wicaksana, aja nganti gawe tatu kana kelawan kene. Godhong tela wae bisa gawe lega. Kena ngapa ing ngatasé menungsa karo menungsa ora bisa gawe lega. Ning jana menungsa iki sing duweni pakarti ala. Pakarti sing ora becik pancen dadi isen-isening jagat. Wong donya manungsa sing ana jagat raya iki nek kabeh apik, donya iki kurang regeng, jagat iki kurang gayeng. Rak ya ngono. Inggih. Mesti saperangane iki mesti ana sing tumindak ala, senengane ngecuk-ecuk, senengane adu-adu lan liya-liyane. Rombongan iki salah siji mesti eneng sing inggih. Tiyangipun nggih wonten mriki eneng. Mula sing prayitna ngati-ati Kang Sarta aja pegat ing kaprayitnan. Dina samangku pun bakal bali mring ngetal kandha bablas munggah ning sanggar pamujan meminta marang Gusti ingkang karya jagat muga-muga entuk pengasih Gusti. Negara Ngastina tetep hayu rahayu ing sambikala. Sembah kula ing gemiring tindak paduka penemban. Iya. Suman wonten timbal kang ngadawu. Murgage ngiras mantes bubarno kang padha gantung sibo. Jeneng ingsun tumuli kundura ngedaton. Kalwana nuli ngestaken dawuh Kakang Prabu. Sebab biar katalika kaya temengkono triwusnya arampa mangandhekane Sang Nata Prabu Pandhu Dewanata. Sasmita arsa kundur hangedaton. Kalemun Cinandra kundur Sang Nata kairing gamelan munggang ngumandhang ing ngawang-awang.
Ojek rame-rame. Menem, Bu. Ya. Tiba gonggo bablasno uda nyongklang ya, Bu. Iya. Mangga, Bu.
puji syukur marang purbaning Gusti sing ngakarya jagat, Mbok. Ya. Sing dianti-anti bengi iki wis kelakon dadi bukti ngger. Oh iya. Awake dhewe komplit sak kanca sak brayat ngabyantara minangkani dawuh timbalan. Para masyarakat sing disesepuhi kelawan para perangkating desa, utamane panjenengane Bapak Kepala Desa, panjenengane Bapak Sujarwo. Oh ngono. Heeh. Leh ngancam, leh ngincim awake dhewe arep disowanke ana ing bali desa sekarang ki udakala 2 taun kepungkur merga taun wingi kosong ora ning wayangan. Oh ngono. Heeh. Iya. Iya ya. Taun wingi sing wayangan kewagean. Oh iya. Lah taun 2014 iki diwalik. Diwalik. Heeh. Sing wayangan sekaran kewagean nanggap jaranan. Oh. Iya, iya ya iya. Heeh. Ora dadi kaya pengopong ngger sing diarani awake dhewe kuwi kaya dene wis mendarah mendaging kawan para warga ana ing loceret umume. Oh ngono. Sumrambahe ana ing Kabupaten Nganjuk. Kuwi nek karo awake dhewe wis ora asing meneh, sapa to dalang kangka? Oh iya, iya ya iya. Ngestokke dawuh. Mula bengi iki sekaran bersih desa. Oh, sekaran. Heeh. Sekaran saka tembung sekar utawa kembang. Kembang sing nggondo warum muga-muga desa Sekaran iso nggondo warum. Merga kawulane iso rukun, kawulane bersatu ing antarane para masyarakat lan pejabat ing desa. Satemah bisa dadi sarana memajukan dari berbagai macam hal. Supaya anggondo arum kaya sekar, kaya kembang. Oh iya. Ya. Ngestokke dawuh. Iki pengendikane Pakmu Lurah Jarwo wis genah wis cetha yen to kene iki wayangan ing gelar kabudayan sing ana tuntunane turta kebak marang tatanan lan iso dienggo tontonan. Oh, tontonan tuntunan kebak marang tatanan. Ya. Tontonan genah nduk wayang iso ditonton dienggo menghibur masyarakat ana ing Sekaran sak kiwa tengene sing bengi iki pareng mungon lek-lekan ana ing balai desa Sekaran Loceret Nganjuk. heeh Ya. tuntunan nduk wayang kulit kuwi momot tuntunan sing apik mbuh dalange sapa tanggapane pira lek tanggapane ngendi wayang kuwi lakone kuwi nggawa pitutur luhur amot marang tuntunan sing becik wiwit bedol kayon tekan tancep kayon critane wayang kuwi kaya dene sing dingendikake dening Pak Lurah Suradira Jayaningrat Subrasta tekeping ulah Darmastuti sapa sing dhisik ala ing kono wahyune bakal sirna nandur ngunduh utang nyaur nyilih mbalekake sing gawe bakal nganggo. Oh iya. Ngono ya. Wayang kenek nggih kaca Brenggala kenek nggo pengilon. Awake dhewe nonton wayang bengi iki plek simpingan tengen simpingan kiwa digelar iki kon nggih ngilo lho. Kon nggih ngilo. Iya, aku ki kok wis kaya sapa? Oh, ngono. Heeh. Iya. Kenek nggih tuntunan, kelir minangka langite, Kelir langite. heeh, debok bumine. Lampu blencong iki minangka srengengene. Oh, iya. Dalang wakile Gusti Allah. Oh. Dalang saka tembung dalah memberikan petunjuk. Oh, iya. Kotak wayang minangka kuburane. Oh, iya. Wayang kok wis rampung, pagelaran wis rampung, dikukut cemplungne kotak. Uwong ya ngono, Nduk. Uwong kok umure janjine wis dipesthekne karo ning gawe urip wis mati cemplungke kuburan. Oh, iya. Padha ya, Yung. Mula minangka dadi sanepane wong urip ana ing alam donya, ya ta?
Kowe aja kemaki, aja kemlelet diwehi rupa ganteng. Kowe nek wis kecemplung kotak, kuwi wis ora eneng gunane. Oh, ngono. Sing eneng gunane mung kari amal kebecikane nalika kowe urip ana ing alam donya. Weh, nyemplung kotak. Heeh. Lho, wayang karo wong kuwi apik wayang lho, Nduk. Kok iso? Iya no. Wayang rampung pagelaran dikukut, wayang lanang wedok cemplung ning kotak dadekne siji. Lah ora enek to, Nduk, wayang wedok sing meteng. Ora enek. Ora enek. Beda karo wong, aja meneh kok sak jeron kotak. Oh, sak desa iso ngetengi tanggane kok. Lah iya. Iya ya, Jeng. Mula kuwi kebak kaca Brenggala, kebak Pengilon Kang Sarta, kebak Patuladan. Mula wayang nganti sayahene tetep lestari, tetep melekat di hati masyarakat, mendapatkan legitimasi utawa pengakuan. Ora mung sing mirsani akeh, ning sing nanggap yo pirang-pirang saya-saya sasi sura kaya ngene iki. Oh iya, iya. Ngestokke dawuh. Mula bengi iki ayo Nduk, sak regeng-regenge digawe regeng, sak gayeng-gayenge digawe gayeng, kanca-kanca leherene semangat. Ket isuk mau wis ditampa kanthi bener becik lawan para panitia. Mergo mau bengi saka papar bablas ora mulih ning Solo. Oh, njujuk kene. Heeh, Diladeni kanthi bener becik. heeh, tenan Nduk. Matur sembah nuwun. Heeh, dasare ya ladene ya cekatan-cekatan. Heeh. Wong jenenge nampa daya ki gupuh suguh lungguh kuwi perlu. Wo, ngono. Heeh. Ha iya. Sore mau aku teko iya bar lecet delo iki segane metu. Lah iya. Wedang metu. Lah iya. Wah. Ya bapak